Rasul adalah nurun fauqa nur, mereka yang atas izin Allah. Orang kafir ditutup matanya sebagaimana hatinya tertutup. Ula begitu tulusnya akan melihat dohirnya sinar, melihat padange gua. Berarti Kanjeng Nabi kayaknya dalamnya ora nganggo listrik ya. Ya urung ana listrik. Nggih. Cara Mbah Yai sentir nggih, Mbah Yai biyen nggih ngaose tirose teng Mbah Yai niki sentir. Sentir pati gablok nika teng rumah-rumah ditancepaken nggene kaya obor zaman seniki. Akhirnya percobaan kaya niku luar biasa. Kanjeng Nabi sekondure pagi langsung mengumpulkan para sahabat, sahabatku semuanya. Orang-orang kafir sudah melakukan pressure yang luar biasa kepada kita. Saya khawatir banyak yang masih lemah, nanti takut kembali kepada kekufuran. Maka apa yang dilakukan Rasul? Pelarangan pertama. Untuk itu, sebelum saya sampaikan hal yang lain, hari ini tolong hentikan ziarah kubur, tinggalkan ziarah kubur, stop ziarah kubur, tidak boleh. Karena yang paling berpotensi kembali ke musyrik niku ziarah kubur. Hentikan, saya larang ziarah kubur. Diriwayatkan oleh Imam Muslim. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ziaratil quburi. Rasul melaknat, melarang, menyetop ziarah kubur. Di stop tuh ziarah kubur. Demikian pengajian malam hari ini. Mohon maaf atas segala kekeliruan. Ngesuk subuh geger. Faturrohman sing larang ziarah kubur ku waluhi. Ora percaya karena rekamane. Kowe anggere nyong mikir langsung bali, Pak. Mulane ngaji ya kudu ngasi rampung. Nembe kaya niki langsung klintung balik ngono, arep jagong nang prapatan ngesuk bar subuh. Demi Allah, Faturrohman resmi melarang ziarah kubur. Waduh, nyong durung rampung dheweke wis bali. Nggih. Teng Mekah dilarang. Mengapa? Karena mangke wong-wong sing esi lemah takut juga kepada apa? Intimidasi orang-orang kafir. Ketika ziarah kubur mangke musyrik mali. Karena apa? Orang-orang dulu juga pada ziarah kubur, Pak. Tapi ngorag-gorag paisan, nyuwun maring wong sing ning jero kuburan. Yang, eyange, yang putune rika arep nyalon PNS, priwe supaya lolos kok, yang nyong teka ke menyot eyang, nyong be nganggur kok, blek turu maning mah mesti mlayu nonet wedi gila. Lagi dewek urip ora yang nyalon PNS kok wis mati dijaluki tulung. Kowe pada be wong kepengin sukses mari ngene dukun wis pekoke pol. Pengen dadi lurah mari ngene dukun. Anake dukune ben nyalon RT ora ditampa. Ora dadi ku malah arep ndadekna lurah sampeyan. Pengen laris maring dukun. Dukune ora duwe warung. Bagaimana ngerti tentang perdagangan, duwe warung be ora. Mulane ngger nyekel keris kon kono-kono kaya lagi maca jamba-jambi kan lagi getet maring rika. Anakku be ora dadi apa-apa malah kon dadekna sampean lurah dan ih. Iku njronen kon lagi maca jamba-jambi iki karena saking pekoke gue ngene kok. Lampan ndak cukup nyuwun maring Gusti Allah. Apa kata Nabi? Barang siapa punya hajat meminta dengan tahajud, niscaya akan diterima hajatnya, dikabulkan hajatnya dengan tahajud. Barang siapa yang meminta ampun dengan tahajud, maka Allah akan mengampuninya dari tahajud niku. Tahajud sing istiqomah. Abot-abote kan istiqomah sebab kepenake istirahat. Nembe seminggu wis kayane dadi lurah ki nyong. Wis seminggu kok tahajude. Jebule lawane 21 dina uli tahajud. Ya kalah. Lah niki wis meneng sing lawane sing nyuwun mawon. Kan malaikat uli memberi luwih akeh. Mulane kuat-kuatan. Tahajud kuat-kuatan. Tahajud kembar kan bisa droni lene pada. Engko garing golet bae iblis kon mengkaro sijine, kon istirahat niku. Jadi jangan kepada selain Allah, musyrik. Nah maka dihentikan ziarah kubur, jangan. Tiba-tiba datang perintah hijrah. Wahai Muhammad, ancaman pembunuhan semakin akan dirancang oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Maka kau sekarang tinggalkan Mekah menuju Yasrib. Diumumkan, saudara-saudaraku semuanya yang akan ikut hijrahku, silakan siap-siap bawa perlengkapan secukupnya saja, perbekalan secukupnya saja, tidak usah terlalu banyak. Kita besok sampai di Yasrib akan disambut oleh kaum Ansor dan akan difasilitasi kehidupan kita di sana oleh mereka. Jadi bawa secukupnya saja, tidak usah terlalu banyak. Di bangsa di gentong, ember, cangkir, urusan kemlontang tok ning dalan berisiki. Ning ngene sake panci karo baskom. Arep piknik kaya arep pindah omah, apa begitu gawani. Kanjeng Nabi rapat dan kita akan berangkat nanti jam 00.00 agar kita tidak terjadi gesekan dengan orang kafir karena orang kafir sudah tertidur. Sidina Umar apa yang dilakukan, Pak? Ya Rasul, maaf, saya berangkat besok jam 10 siang. Tuh Sidina Umar, anu tukang ledek wong kafir sih. Kanjeng Nabi berangkat jam 00 beserta para sahabat. Sayyidina Umar berangkat paginya jam 10. Niki nek tidak ditafsiri dengan pembelajaran usaha, ikhtiar dan tawakal, pasti kesimpulannya Nabi Muhammad jebule kecing. Kendel Umar, apa ke malaikat Jibril salah kawe wahyune apa ya? Kudune maring Sayyidina Umar sing dadi nabi, malah maring Muhammad sing kecing. Ki angger wong ora mempelajari pendidikan, usaha, ikhtiar dan Kanjeng Nabi harus menyampaikan tiga pendidikan kepada umatnya. Banyak sahabat yang masih lemah, tidak sehebat, seberani Sidina Umar. Maka tetap harus diipuk-ipuk dengan konsep usaha dan ikhtiar. Usaha berangkat malam, ikhtiarnya agar orang kafir sudah tertidur. Sudah usaha dan ikhtiar, apa menjamin wong kafir turu kabeh? Ya tidak, wong yang orang kafir tidur tidak diinstruksikan oleh Nabi. Turu sekarepe dewek, tiba-tiba menyat kan saget juga. Iji menyat, ih ya Rasul, orang kafirnya menyat sih. Men jurna meneng-meneng, anu tuku rokok jurna baik. Bisa jegegen kok malah nyilih korek rame maning. Kan tidak jamin wong orang tidur sekarepe dewek, gini apa? Tidak jamin. Maka dibimbing dengan usaha dan ikhtiar. Sayyidina Umar sudah tidak perlu diberi pelajaran itu. Wong sapa sih sing wani maring Sayyidina Umar, wong kafir ora ono, Pak. Maka jam 10 estu berangkat Sayyidina Umar. Pedangnya dicopot dari sarungnya pedang, di bawah terik matahari dikitop-kitop ini. Sambil ngorong-ngorong. Ayo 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 ayo. Sopo-sopo sing bojone kepengin dadi randa, anake kepengin dadi yatim, papag Umar neng dalan. Dia lah kasih wani meneng mau nih, Pak. Potol sih gulune. Sayyidina Umar watuk be wong pada meriang. Umar enggal metu nggih, tuku obat. Wong kafir wis wedi gila, Pak. Apa mau ning diniati arep gawe randa maring bojone wong kafir, wah tambah turu diperpanjang jadi menyat. Bablas ora barang ngode. Toko-toko tutupi kabeh, Umar liwat. Selaka sing wani merek, Pak. Dan ini pelajaran itu ternyata muncul kemarin, Pak. Covid-19. Paham ya? Ada yang pakai masker, ada yang tidak. Silakan. Kan tidak wajib. Tidak ada hukuman bagi yang tidak pakai masker, tidak ada. Hadiah bagi yang pakai masker juga tidak ada. Karena himbauan. Himbauan yang pakai masker berarti mengikuti usaha dan ikhtiar sebagaimana yang Rasul lakukan ketika mau hijrah. Nek Rasul piyambak melebihi Sidina Umar, tapi panjenengan diberi pelajaran, oh ada usaha dan ikhtiar pakai masker. Maskernya kesehatan menurut standar WHO. Terus apakah jamin tidak kemasukan COVID? Tidak, Pak. Buktine dokter sing nganggo APD lengkap, masker loro, nganggone plastik, sogi lakban tetep mati. Gini mboten? Malah Covid jengkele sekeliwat ku, apa nyung jahat nemen apa ya? Dene kowe rapet-rapet botol guru dikusrek ngono, tembus. Masker pada dedel. Dokter mati. Petani tengene kula, Pak, sampai hari ini durung pernah tuku masker, esi urip. Paham niku? Apa maning petani corona ki ora bakal wani merek petani, Pak. Nembe nempel neng kumis. Begitu pak tani ini manggul pacul, wis deg-degan kowe Covid. Aduh. Kayaknya dempakna welut ke. Wis bingung. Bulane ora ana petani nganggo masker. Ndak ada, Pak. Periksa mawon mrika. Kiai ini kula teng Kebumen tak iki taksih sugeng. Sampai detik niki ora percaya nang Covid karena dina-dina teng Sabin, Pak. Kula zaman nang pondok yang ngrewangi nang Sabin, dugi sepriki. Zamane si anget-angete Covid kan kula tetep sowan mriko nek Sawal. Niku li ngendika kayak niki, apa ning Purwokerto Covid serius? Eh kuwi. Hah? Maksudnya, Pak? Eh, nung nang kene kaya ora ana, kudune kowe bebedan masker kayak niku kene. Tapi wong kula tetep ngregani mbok ngantos Pak Kiai niku tertular kulo, karena kulo perjalanannya kan mampir pom bensin, mlebu maring Alfamart utawa Indomaret utawa toko nopo lah, khawatir wonten Covid, dadi menjaga mbok ngantos terpapar maring kiai kulo tetap kulo masker. Kulo kawit tahun pertama 2020, 2 tahun, Pak, maskeran. Maskeran. Niki efeknya niki. Jenggote nglekem. Lah 2 tahun dimaskeri terus. Ngopi kopi kireng. Wah, ini sebentar niki 2018 wangsul umroh sebentar. Wangsul umroh. Begitu ana Covid tak jajal masker, jenggote si nyabrang. Waduh, ki bisa nggo menek Covid ki. Akhirnya tak ketrok, Pak. Tuh ki sebenarnya kok angger Covid wis bener-bener ora nana ya panjang maning. Anjen kula nu hobi jenggoten sih, Pak. Kawit biyen nang pondok dewek nek ya jenggoten. Batire ya plorok lirik. Kayung dadi ketun kepriwe janggote. Ya iya, wong ana jenggote ya ketun kepriwe kok. Masa priwe sih urusan lirik. Hari turu merem. Begitu tak ketok, dua makhluk Tuhan beda-beda melihat jenggote kula. Satu bersyukur, satu sedih. Jenggot ketok sementen iki ada yang bersyukur. Bojone kula, "Noh, kuwi kaya top, kuwi lho jenenge kaya jenggot temenanan, kuwi kaya dasi kupu-kupu, ora kaya dasi lele dumbo." Kowe kuwi jere nggih, dasi lele dumbo sih kepriwe dawa ngene nggih. Sing sedih kan Covid arep menek belang dalan nggih. Jadi tidak usah saling menyalahkan. Musyrik we pakai masker musyrik. Tidak ada dalil musyrik untuk orang yang pakai masker. Silakan kaji secara mendalam. Ora ono musyrik dari Hong Kong. Nih kita lihat anak wong ngomong bekayu nih. Yuk, poma ya yuk. Copot masker, urusan maskeran, musyrik. Wedi hanya kepada Allah, ndak boleh wedi maring Covid. Covid gue makhluk Gusti Allah, sing ditakuti harus Allah. Ngomong bekayune, bekayune wedi. Lah apa kayak gue? Iya, mulane rika mano, copot maskernya. Iya, copot. Wis temenan gue aja tenggo musyrik. Wedi gue maring Covid, wedi hanya kepada Allah. Wis parang ya yuk nyop balik kroyok-kroyok udan. Duwe payung yuk, duwe nggo apa sih? Ya nggo payungan. Hari kayak musyrik kasih wedi maring banyu udan. Dari mlaku ngoyos mawi mayungan. Ana udan sing dimaskeri bun-bunan nganggo payung. Ana Covid sing dimaskeri irung. Sebab Covid ora metung silit. Sing dimaskeri niki. Jadi apa bedanya wedi kudanan karo wedi kelebon Covid? Mulane urusan dalil-dalil. Nggih. Ora ana hubungane karo kemusyrikan, ora ana. Niki kan lagi usaha dan ikhtiar. Gini mboten? Sing wis tawakal gari tawakal monggo, ora keren ya ora apa-apa. Pak Jokowi ora nyiapna hukuman ora. Paling-paling beberapa saat ana denda kayak nang Purwokerto karena ana perdane sih paling ketat, mbok jeruk lagi beda puter maning tidak pakai masker puter. Bagi zaman Delta niku lu nung desa niku lu kan desa pertama masuk. Pokoknya nggak ora R puter. Mobil B pada tung mriko, Pak. Melasi banget nyung bejane ora tega dadi wong Banyumas. Tapi nyong nyong ya wedi sih mbok ketularan, dadi kayak kowe bayak kenal lah mumpung lagi mangsan. Masya Allah. Tapi kulo wis ketat kaya niku ya tetep kena, Pak. Delta kulo kena, Pak. Hilang penciumannya, hilang rasa. Blas ora nana rasa apa, Pak. Satu minggu niku kula ora salat Idul Adha. Salat nang omahe dhewek. Teng musala kula Idul Adha dhewekan, Pak. Anu wis tayang khotbah sih. Ya ora nana ma'asyiral muslimin, rohi ora nana, wong anu dhewekan ku ma'asyiral muslimin sing manga-manga sapa? Iya, ma'asyiral muslimin kan anggar ning khotbah Jumat kan kok terus wonge pada di khotbah manga kabeh. Perintah khotib sih nggih. Jadi niku bukan masalah syirik dan tidak syirik, mboten wonten. Nggih. Sing tetep maskeran mboten napa-napa. Karena lagi usaha dan ikhtiar. Nah, pindah ke Yasrib, berangkat kumpul teng riko. Beraktivitas dengan kaum Ansor, Muhajirin, Ansor, Yahudi, Nasrani, Majusi, animisme, dinamisme kembul dari siji untuk menghindari bentrok seperti di Mekah terjadi pengusiran Rasul, dikumpulkanlah seluruh kekuatan yang ada di Madinah, dibuat kesepakatan bersama menata kehidupan bersama di Yasrib, ditulislah Piagam Madinah. Paham nih? Piagam Madinah menyatukan kekuatan yang ada di kota Madinah. Yahudi diberi kebebasan beribadah, Nasrani silakan, Majusi yang penyembah api silakan, animisme, dinamisme menyembah kuburan, nyembah watu silakan, Muslim yang menyembah Allah silakan. Diberi kebebasan. Niku Kanjeng Nabi dengan Piagam Madinah, hidup rukun tentram. Nah, 5 poin dari 4 30 41 Piagam Madinah, 5 poin diambil menjadi Pancasila. Jadi Pancasila niku mengambil dari poin-poin teng Piagam Madinah, Pak. Mulane namanya dulu Piagam Jakarta. Sama meniru Piagam Madinah. Poinnya sama. Poinnya sama. Maka ketika kita melaksanakan Pancasila, ya anu lagi kayak melaksanakan zamannya Kanjeng Nabi. Urusan dasar ya cukup Al-Quran. Lho, Kanjeng Nabi kurang apa? Pembawa wahyu. Gini mboten? Apa memaksakan orang Yastrib harus pakai Quran? Ndak, terjadi pergolakan go malah. Indonesia niki bukan negara Islam. Maka dasar bernegara Pancasila, dasar agama ya silera agamanya masing-masing. Ketika kita bertemu dengan orang non muslim, kita pakai Pancasila. Ketika kita berkerumun dengan sesama muslim, pakai Al-Quran, selesai. Jadi jangan dianggap, oh, kafir kuwi nganggo Pancasila, oh totol manuk Garuda sisan kowe wong. Geret maring ngono lautan kidul. Nggo empat lumba-lumba nggih. Jadi tidak ada kemusyrikan. Jadi ada apa-apa mau serak musyrik kayak bakul sapu ada jen. Berisik serak serik serak serik. Sumpek nggih. Dikaji dulu. Nggih. Pun penataan hidup bareng luar biasa, rukun guyub. Provokator datang dari Mekah. Muhammad nang Mekah be tek usir, ko nang kene dadi pemimpin. Sampean golol kabeh, kaya niku propagandane medeni banget. Akhirnya meh-meh mau arep ana sing bangkit menyerang Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi dengan orang kelompok yang non muslim juga yang tetap setia, ketulunglah didem-demi kayak niku. Akhirnya adem, percaya bahwa Nabi tidak akan seperti itu. Maka ketika jengkel orang Mekah merangkul kabilah-kabilah sing ora cocok karo Nabi Muhammad, rangkul akan menyerbu kota Madinah. Kata Nabi, "Ayo kita buat parit." Nah, buatlah parit mengelilingi kota Madinah, digawe kubangan lumpur banget, ambane dawa banget. Jadi wong Mekah, tentara Mekah sing arep nyerang Madinah kudu ngecubruk nang parit. Lah, ning belet mau ketelap-ketelap gua gari mlindengi tok cuing cuing. Balangi watu das nggih. Banyak korbannya, Pak, hanya dengan ilmu parit. Niku strategi menjaga negara pada saat menjaga kota Madinah ketika akan diserang oleh orang-orang Mekah. Setelah itu aman, nyaman, tentram terus. Banyak sekali sahabat-sahabat, orang-orang non muslim yang berbaiat sampai akhirnya di pertengahan kepemimpinan beliau, karena sekitar 10 tahun, antara dekade 5-6 tahun, Kanjeng Nabi nimbali Abu Hurairah. Abu Hurairah, sekedap mriki nggih. Sampaikan ke teman-teman yang lain, besok taklim ba'da subuh hanya sebentar. Setelah itu ikuti aku ziarah ke makam ibunya. Dengar nih, Pak. Proses dakwah Rasul ada pelarangan, ada perintah. Jadi sing dicekeli ada larangan nih baik. Nggih. Besok taklim sebentar ya. Nggih. Kancane disanjangi ken nderekaken kula ziarah ke makam ibunya. Padahal di Mekah la'ana Rasulullah. Rasul melaknat ziarah kubur. Tiba-tiba nimbali Abu Hurairah kon ngancani ziarah ke makam ibunya. Betul, habis subuh taklim sebentar, ayo konco-konco siap-siap nderekaken Kanjeng Nabi. Apa kata Abu Hurairah? Zaron Nabi sallallahu alaihi wasallam ala qabri ummihi. Ziarah Rasul ke makam ibunya. Sampai di atas pusara makam ibunya, fabaka. Mongko banjur muwun sapa Kanjeng Nabi, nangis. Wa abka man haulahu, lan derek nangis sopo sahabat sing ono ing sekitare Nabi. Karena niki ziarah perdana, apa yang dilakukan Nabi diikuti. Nabi nangis, derek nangis. Nabi kendel. Nabi kendel, kendel kabeh. Muwun malih Kanjeng Nabi dua kali. Sahabat nangis maning, nangis. Tapi bingung, iki nangis yo apa ya? Ah, tapi wong Kanjeng Nabi nangis ya nangis bilang. Nabi kendel, kendel semua. Samilah. Biyen nalika pertama kula mimpin ziarah Wali Songo, bu nate pada ziarah Wali Songo. Oh. Pertama ziarah Wali Songo, apa besi dilakukan nang imam tahlil mesti diikuti. Rampung imami nang makam Sunan Gunung Jati Cirebon, rampung imami menyat karo ngemek pintu jatine makame Sunan Gunung Jati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Imame los mesti rika melu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Barang nang jaba, kuwi si maksudnya apa ya? Lah sing penting Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nyong yanu melu-melu rusak takoni nyong puyeng. Oh iya. Pada bae. Dadi rika ya jane kaya sahabat persis nggih. Apa-apa tiru. Nanti diikuti. Nah, Abu Hurairah tanya, "Ya Rasulullah, maaf mawon niki. Nuwun sewu. Panjenengan nembe mawon muwun dua kali. Wonten penggalih nopo ya Rasul? Ada apa ya Rasul? Kok menangis tidak seperti biasanya?" Wahai sahabatku semua, terkhusus Abu Hurairah, dengarkan. Aku menangis karena dua perkara. Satu, baru saja aku minta izin kepada Allah. Ya Allah, aku akan meminta ampun untuk ibuku jika kau izinkan. Berarti jeng Nabi bisa minta ampun apa dereng? Dereng. Ya Allah, aku meminta izin untuk meminta ampun buat ibuku jika engkau izinkan. Jibril turun, ya Rasul, kau tidak diizinkan meminta ampun untuk ibumu. Kulo gak ada kitab Dinuka fi Khotorin. Di dalam kitab niku seluruh ulama hadis yang dikumpulkan oleh Syekh Alawi Al-Yamani sepakat. Mengapa Nabi Muhammad tidak diizinkan meminta ampun untuk ibunya? Karena ibune Kanjeng Nabi tidak punya dosa. Sejak lahir sampai wafat tidak ada maksiat yang dilakukan beliau. Tidak lisan, tidak telinga, tidak meripat, tidak hati, tidak samparan, tidak astot, tidak ada. Bersih dari maksiat, maka tidak punya dosa. Jadi nggih nopo disuwun ngapura, mboten perlu. Bukan ditolak karena di sebelah ada yang punya konsep dakwah, buka teng YouTube. Nabi Muhammad saja meminta ampun untuk ibunya ditolak oleh Allah. Bagaimana mungkin kita umatnya? Tidak mungkin bisa. Maka tinggalkan kebiasaan jelek, 7 hari, 40, 100, nyewu, haul, tinggalkan. Karena ditolak oleh Allah. Jahat napa mboten niku? Memutarbalikan hadis yang bukan faktanya seperti itu. Rasul bukan ditolak, Pak, tidak diizinkan dan belum minta maaf untuk ibunya, belum. Ditolak nih Kanjeng Nabi lagi baca Allahumma firlaha warhamha, stop ya Muhammad. Permintaan ampunanmu untuk ibumu ditolak oleh Allah, hentikan. Niku namine ditolak. Kulo ditatangi teman kulo Salafi bocah telu. Sama konsepnya. Kenapa antum masih memimpin doa untuk orang mati? Sementara Nabi Muhammad saja ditolak permohonan ampunannya untuk ibunya. Saya bilang, tolong bacakan doa Rasul untuk ibunya yang ditolak oleh Allah. Di dalam hadis Muslim loh, yang menyatakan bahwa Nabi ditolak, kemudian doanya apa itu yang ditolak? Anu, maksudnya begini, Tad, ketika minta izin Nabi ditolak izinnya. Sudah mendoa apa belum? Ya belum sih, namanya bukan ditolak, tidak diizinkan. Paham mboten niki? Kalau ditolak sudah sedang minta, tidak ada doanya, tidak ada. Makanya tidak ditolak, tidak diizinkan. Wong belum donga. Buka Sahih Muslim. Nah, maka ketika saya tidak diizinkan untuk meminta ampun buat ibu saya menangis yang kedua, Abu Hurairah dan sahabatku semua. Aku meminta izin, ya Rob, nek ngaten kulo nyuwun diizini agar kulo menziarahi kubur ibune kulo. Sudah berada di atas pusara ibunya, Rasul baru minta izin badhe ziarahi, dereng ziarah, dereng diniati. Nembe minta izin. Mengapa? Karena akan ada dua pelajaran. Pertama, pelajaran bagi sahabat. Kemarin di Mekah saya yang melarang. Mengapa? Karena iman dan tauhid kalian masih rapuh. Sekarang di Madinah saya tidak berani memerintahkan. Karena apa? Nabi tidak ngerti atine sahabat wis kuat napa dereng iman dan tauhidnya. Yang ngerti hati hanya Gusti. Maka minta izin kepada Allah. Kalau saya diizinkan menziarahi kubur ibu saya, maka akan saya lakukan terus. Apa kata Nabi? Apa? Kata malaikat Jibril dari Allah. Engkau diizinkan menziarahi kubur ibumu, ya Rasulullah. Berdiri Rasul. Fazuruha. Wahai sahabatku semua, mulai hari ini berziarahlah kalian ke kuburan, karena dengan ziarah ke kuburan akan mengingatkan kalian kepada kematian. Rawahu Muslim. Mengapa meminta izin kepada Allah? Karena yang tahu tauhid dan imannya para sahabat pun kuat napa dereng kan namung Gusti Allah. Ini mboten. Nabi tidak dalam ranahnya melihat hati para sahabat, enggak. Itu urusan Allah, urusan Nabi tidak mengajak. Maka izin datang dari Allah, diperintahkan oleh Nabi supaya pada ziarah ke kuburan. Setelah ditetapkan, Nabi melakukan ziarah kubur 3 kali dalam 1 tahun, rutin. Pertama, sebelum sholat subuh. Aisyah ngendiko, Aisyah ngendiko, setiap Nabi menggilir ke rumahku di penghujung malam sebelum Bilal bin Rabah adzan subuh, beliau sudah berada di kuburan Baqi. Berdoa dengan suara keras, mengangkat asto kali. Allahumma gfir li ahlil Baqi al-gharqad salasa marotin. Kata Aisyah, atalal qiyam wa yarfa'u yadayhi wa yad'u lahum salasa marratin. Berdirinya lama, mengangkat kedua asto kalihnya dan berdoa 3 kali untuk ahli kuburan Baqi. Allahumma gfir li ahlil Baqi al-gharqad. Ya Allah, ampunilah seluruh penghuni kuburan Baqi al-Gharqad. Rawahu Muslim. Hadis ini ditulis di putusan Majelis Tarjih Muhammadiyah halaman 262 hasil Muktamar Jogja. Tata cara ziarah teng halaman 268. Kulo gadah bukune diparingi Ketua Muhammadiyah Bumiayu, diparingi kenang-kenangan kita, kulo kemutan jenengan, jadi kulo tak paringi putusan Majelis Tarjih, mangga kulo tampi. Niki panjenengan tak paringi Amaliyah NU, nggih mangga. Kulo maca teng halaman niku ternyata sama. Ziarahnya Rasul di kuburan Baqi setiap pagi menjelang subuh. Hadis riwayat Imam Muslim. Wonten tiyang Lomanis sing arep subuh pada maring kuburan disit. Wulu, jajal sepisan ana kloros gedang mentiur mlayu nonet balik, innalillahi, pocong coklat menyat siji. Pocong coklat. Nek memang pocong ya maca ayat kursi. Diwacakna ora ilang-ilang kok, ya ini. Lah ya berarti tajwid dari sing salah. Pocong anu biasa ning pojokan TPQ karo Madin dadi paham tajwid. Sing maca ora paham tajwid. Pripun sampean maca ayat kursi ora bener. Anu maras sih karo mlayu. Dadi ini weruh klaras gedang kenang angin darane lagi nguber nggih. Setiap pagi menjelang subuh, hadis riwayat Imam Muslim. Adakah teman-teman kita yang dengan konsep jargonnya kembali kepada Al-Quran, kembali kepada sunnah, melakukan sunnah ini? Lah, tidak ada zong. Karena mereka mengucapkan itu hanya sekedar jargon belaka. Kembali ke Quran, kembali ke sunnah. Niki sunnah Soheh Muslim. Pernah dipraktekkan? Tidak. Makanya kenapa seperti NU tidak pakai kembali ke Quran, kembali ke sunnah? Saya pernah didesak tuh tentang bocah salaf ini, bocah telu. Kenapa, Ustaz, coba? Ya bagaimana mungkin kita kembali ke Al-Quran dan ke sunnah? NU berdiri berdasarkan 38 ayat Al-Quran dan 41 hadis sohih. Berdirinya saja pakai Quran dan sunnah. Bagaimana suruh kembali ke Quran? Wong lunga durung pernah. Lah durung tau lunga kon balik kan bingung uli balik. Bapaknya gisi lonjor jam 3:30 nonton bal-balan nang Indosiar seurunge Kanjuruhan. Jadi kita sepi lah ke bal-balan. Lagi nglogong nonton bal, ibune ning pedangan. "Pak, Masya Allah jawab Pak, bali tole ya." Ya Allah, wong ora umum udan-udan malah lunga. Bapaknya kesuap orang lagi si lonjor nonton TV. Lunga durung kok kon balik. Mesti bojone diserampang karo asbak. Dinglongok aja asal moni nggih. Bapaknya maning lucu, senjata siji-siji ini langsung nggo nyerang deng. Asbak bok senjata satu-satunya wong lanang, bojone bok senjatane pirang-pirang, sendok, garpu, wajan, ciri, mutu, ulu. Bisa rika wis terkapar sih diserangi terus. Jadi mereka punya jargon tapi lupa untuk melaksanakannya. Niki sebagaimana yang sudah dingendikakan Rasul, tidak akan pernah terjadi kiamat sehingga muncul sab'una kadzaban, 70 pendusta. Kiamat tidak akan terjadi sebelum 70 pendusta datang ke bumi ini di tengah-tengah umatku. Sahabat kaget. Wa ma ayatuhum ya Rasul? Tanda-tandanya seperti apa? Ya'tunakum bisunnati wa lam takunu 'alaiha. Mereka datang di tengah-tengah kalian membawa sunnahku, tapi dia tidak mempraktekkan. Tuh, paham niku? Jargone kembali ke sunnah, kembali ke sunnah. Lah ana sunnah ngletak kaya niku ora dilampahi. Sebelum subuh ziarah kubur niku Kanjeng Nabi mencontohi. Belum dipraktekkan. Paham niku nggih? Nah, berarti sunnah ora lengkap. Lah kok ini wis praktekkan? Ya durung. Berarti ora lengkap. Ya memang ora tak lengkapi. Sing angel-angel ora tak nggo. Yung yung kan orang nganggo kaya kue. Ora kembali ke sunnah, kembali ke sunnah. Bulane Rasul merak nang telu ken dipilih nang umat kan Rasul senengnya orang beratna umat. Yang kedua, fi kulli yaumil jum'ah marratan. Setiap hari Jumat sekali beliau mendatangi makam ibunya setelah mendapatkan legal formal dari Allah, dilakukan ziarah kubur ke makam ibunya setiap hari Jumat sekali. Kadang ba'da subuh, kadang ba'da Jumat, kadang menjelang maghrib setelah sholat asar. Karena radi tebih makam ibune saking Mekah, apa, saking Madinah dalam Rasul. Jadi dilakukan seminggu sekali, setiap hari Jumat. Niku sing dadi kadang-kadang disebutakan, oh berarti 7 dina ya olih, 7 dina sepisan Kanjeng Nabi bendunga, nggih. Dadi 7 dina olih. Berkat olih, berkat ya oli. Oli, berkat jere haram, sing haram loro. Kresek karo pitine haram nggih. Depangan ngono rika ngentut bisa dadi parasit ngono. Ih, nggih jendol ana blendungane nggih. Isine tah insyaallah halal. Apa maning bergedel nggih, kenthang karo telur iya banget halal. Teng mriki wonten bergedel, Mbok? Ya niku panganan sing paling mumeti sing alam dunya. Kenthang wis apik mawi dibebeki dibunderna maning mayane ya penjol pletat-pletot ora genah, Mbok. Kuwi rika kuwi sing gawe mumet niku nggih. Merusak ciptaan Allah nggih. Kan wis apik bunder alus nemen dirawun dicoti dibobok. Mayane dibunderna maning kan pekerjaan sing ih jan. Jere bojone kula, "Ya memang gawe bergedel kayak begitu, Abah." Jere bojone kula. "Ya tapi kan mumeti, Bu." Dadi kepriwe anggere sing ora mumeti? Nggih, tetep dirawun, diceti, langsung sugnam nang piti. Bumbune sugnan jejere wade plastik, tulisi "Silahkan kunyah sendiri" kaya kuwe. Dadi ora kesel gejrot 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 gejrot. Kayaknya mitung dina langka sing tak kaya. Lah berkate bergedel kon ngunyah sendiri ngene. Boleh monggo mitung dina. Seminggu sepisan hari Jumat datang ke kuburan. Silahkan jenengan badhe nderekaken, niku sunah. Atau yang setiap tahun, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yazuru qatla Uhudin fi kulli haulin. Teng riki ana note tengene Musnad bin Hambal, Musnad Ahmad bin Hambal, dingendikakan dilakukan di setiap awal tahun, berarti bulan Muharram. Karena ono sopo an Nabi, jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ono iku yazuru qatla Uhudin, senantiasa ziarah ke makam suhada perang Uhud. Kapan wektale? Fi kulli haulin, saben-saben sak tahun sepisan. Saben tahun sepisan haul teng makam suhada perang Uhud. Teng rikan niku ana paman beliau Sidina Hamzah dan 70 para suhada perang Uhud sing sedoyo apal Quran. Apal Quran, gugur di medan perang, perangnya perang sabilillah, wajib masuk surga. Kenapa sih diziarah ini Kanjeng Nabi? Karena mal mayyitu fi qabrihi, kabeh mayit angger wis dikubur yantadhiru da'watan, ngarep-arep donga kabeh mayit, Pak. Termasuk beliau Mbah Yai sekawan iki, najan pun sumare tetep ngarep-arep donga. Suhada perang Uhud kali pamane Kanjeng Nabi Sidina Hamzah sing apal Quran, bertempur untuk menegakkan agamane Allah, seda gugur dalam perang, dikubur dan Kanjeng Nabi dibujeng, setiap tahun sekali didatangi. Sampai di atas pusara paman beliau, beliau membaca surah Ar-Ra'd ayat 24. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Coba, Masya Allah. Suhada wajib atasnya surga, oleh Nabi didoakan salamun alaikum. Keselamatan semoga atas kalian semua. Apa Nabi ora ngerti niku arep pada selamat? Ya ngertos, tapi kan lagi ngarep-arep doa. Sami kalian beliau Mbah Yai. Secara logika lah wis ora perlu didongakna, wong wis kiai. Tapi secara syar'i yantadhiru da'watan, beliau saweg ngarep-arep nunggu-nunggu doa. Dari siapa? Min ibnihi, anak-anaknya, au min abihi, nek tentang sepuh dari orang tuanya. Karena sing seda anaknya diharap-harap dari orang tuanya, au min akhihi, saking dulur-dulure, au min sodiqila, utawa saking kanca batire. Niku ngarep-arep doa. Nah, milo haul niki dalam rangka mendoakan orang yang lagi ngarep-arep dong. Milo tatanan ziarah kubur dilarang teng Mekah, diperintahkan di Madinah. Pada bekara ayat Makkiyah, ana ayat sing Madaniyah, ana hadis Makkiyah, hadis Madaniyah. Ini ku paham nggih? Dadi nganggone hadis Makkiyah tok ya orang ngamal sing nang Madinah. Langgar wong sing ora pada gelem ziarah kubur berarti cekelane hadis-hadis Mekah tok. Contohnya kayak niki niki, Pak. Teng mriki wonten jembatan nih. Karena banjir ambrol. Brul. Tiang niki teng mriki ajeng maring mriki kedah mubeng mriki. Karena niku ditulis jalan ditutup, lalu lintas dialihkan. Dadi mubeng maring mriki. Dong, tiang mriki ya kudu mubeng. Ya karo nggerutu, "Ah, jen dadi adoh banget iki muter-muter." Ya hari kepengen perek ya gak mlempat karo motore ngono, hari pinter. Gunawa ki ambruk. Iya sih, tapi jenenge iki susah. Biasanya kur 15 menit gitu di karo tengah jam. Muter. 4 bulan diperbaiki, selesai peresmian. Pak Bupati rawuh, Pak. Dandim rawuh, Kapolresnya rawuh, saking pekerjaan umum rawuh, Pak Camat rawuh, semua rawuh teng kono kumpul. Peresmian selesai, besoknya dibuka untuk umum, lalu lintas lancar. Pada komentar, "Ih, tambah abah, alus mana, alhamdulillah. Asik, jadi perak yo." Lah kiana wong pak tetep muter betung ngene iki. Nang polisi dicekel, "Mas, ap ngendi badhe mriku?" "Wis bisa dilalui jembatane, Mas. Lancar, alus, tambah tambah." Ora, nyong tetep nyekeli ugeman sing pertama, ora liwat, muter betung ini. Kira-kira wong priwe iki, Pak? Pripun niku? Nggih. Abdi arani buta huruf, teyeng maca duit 100 nggih. Lah kan ora buta huruf. Berarti buta ijo ndian nggih niku. Contoh kayak ini, sami. Maaf sahabatku semua, stop, jangan ke kuburan. Jembatan tauhid dan imanmu masih rapuh. Paham niki? Stop. Saya larang ke kuburan. Tidak boleh. Karena jembatan untuk menuju kuburan masih rapuh, jembatan tauhid dan imannya. Tinggalkan dulu. Akhirnya tidak melakukan ziarah kubur, Pak. Begitu ke Madinah, pembangunan jembatan tauhid dan imannya semakin kokoh kuat. Buktinya terjadi perang nopo mawon sukses, Pak. Perang oh napa Badar, perang Uhud, perang Tabuk, macam-macam sukses. Wah, maka ketika Rasul meminta izin kepada Robnya, Allah sudah melihat bahwa imannya para sahabat Nabi sudah kokoh. Jembatan tauhid, jembatan iman sudah kuat di beton dan dicakar ayam. Untuk itu silakan kau melalui jembatan itu menuju ke kuburan. Kan berarti kari maring kuburan. Kok muter-muter bae sing goleti dalil bae. Aduh, ki wong sing kepriwe yo? Lu dalil wis kon mlebu maring kuburan. Nggih? Maka monggo, Pak. Ziarah terserah panjenengan. Arep praktek sing saben pagi menjelang subuh silahkan, asal wani baik. Nggih. Gawane spion. Kosong. Bismillahirrahmanirrahim. Iku sapa sih ya? Ayo tambah perak. Sebule bojone goleti, batir wis lagi subuh nang kuburan bae, ujarku pocong yo masih maras. Bojone sekang masjid lah pasti goleti bapake nganggo mukena kan pucung putih kene kang nggih. Silakan, Pak. Arep saben dinten Jumat silakan. Nek kula rutine angger mboten jawah ba'da Jumat saking masjid langsung menuju kuburan. Nek jawah ya kula saking masjid tok. Bapak Ibu, bekayuku, kamasku, adikku, mbahku, pangapunten. Niki jawah dados Fatihah kula kintu saking masjid mawon. Lahumul Fatihah. Tak enteni 10 menit, Pak. Kok Fatihah orang balik, nyong balik. Berarti sukses lancar. Ini berarti ning dalan lagi langkah kecelakaan dan langsung Fatihah butuh. Ya kan kudu ditunggu, mbok tiba-tiba ketapluk balik nggih. Tapi nek mboten jawah ya kula maring kuburan. Atau panjenengan badhe mundut sing setahun sepisan monggo. Nabi mengadakan haul ke makam suhada perang Uhud, silakan. Jenengan ke makam ibuke bapane kok saben biasanya saben bulan nopo teng mriki Muharram napa nika ajeng Ramadan Syakban nggih, bulan Syakban nopo Syawal, tengene kula musimnya Syawal. Bar puas bar salat Id langsung pada menuju ke kuburan, Pak. Kuburan iki ora opor, Pak, kuburan. Orang pada balik santap opor malah kelalen orang maring kuburan. Nah nih. Jadi Kanjeng Nabi mengajarkan proses dakwah tidak langsung bergadag niku, tapi ada tahapan-tahapan prosesnya. Ngengingi sahabatnya pernah hidup di zaman jahiliyah. Kita tiba-tiba proses langsung pencerahan ada muslim, tapi hari ini kita lagi menuju ke proses penjahiliahan. Maka kita harus siap-siap dengan konsep dakwah Kanjeng Nabi. Niku sing terjadi. Yang kedua, langsung mawon niki tiba-tiba Kanjeng Nabi gerah. Bapak mboten gerah-gerah kan mboten seda-seda. Nyong cerita bura rampung-rampung ora gerah sih Kanjeng Nabi ini. Nah kita kambilna Kanjeng Nabi gerah. Ngendikane Sidina Ali, hari Kemis Kanjeng Nabi medal saking daleme. Kondisi diikat mustakanipun kalian serban, Wajah pucet, kondisi lemah, lungguh teng mimbar, tidak berdiri, Pak. "Bilal, punten, kue wong-wong kudu umumna ke kon pada kumpul maring masjid kabeh. Umumna." "Wonten napa, ya Rasul?" "Aku arep wasiat kanggo umatku." "Nggih pun." Munggah maring menara. "Pengumuman, pengumuman, sinten mawon sing mireng suarane kula segera kumpul, tinggalkan rumah, tinggalkan pasar, tinggalkan aktivitas menuju Masjid Nabawi." Sayyidina Ali menggambarkan semua kerok batok, gede cilik, tua enom, lanang wadon, bahkan perawan-perawan Medina yang belum pernah menginjakan kaki ke Masjid Nabawi hari itu keluar dari rumah-rumahnya, masuk ke Masjid Nabawi. Pasar kosong, kios-kios ditinggal, rumah-rumah tidak sempat dikunci, langsung ditinggalkan mendengarkan wasiat Kanjeng Nabi terakhir. Karena setelah wasiat ini, Pak, Kanjeng Nabi melebet kamar, tidak pernah keluar, akhirnya seda. 17 wasiat nek disampaikan dalu niki tekan duha urung rampung, kan ora mungkin nggih. Nyong mesti ndarani Ustad kentir, wis langsung ngrungokne sing ngomong bae. Lho, perekam wis ditingkesi kopi pada balik nyong sing. Lah, nyong daripada diarani kentir kan suka tak jikot separuh bae, urusah kaken. Ya ora separuh ding, sepertelune lah. Yang ora ya senyandake mawon lah. Sing penting panjenengan mboten usah ngemut-emut angkane sing kula sebut nggih. Dadi kaget kok. "Hah? Jenenge jig-jig 17." Ya memang aja dirungokna, sing penting isine mawon nggih. Pertama, Kanjeng Nabi setelah berdiri orang penuh, "Wasi'u, wasi'u, wasi'u," kata Nabi. "Ayo, ayo pada gawe jembar kanggo batinmu sing nang buri, ayo ngene ngene, mepet mepet mepet." Jadi kawit biyen, Pak, nek orang Islam dikumpul sing penuh buri disit. Tuh kursi ngarepe sing kosong bo. Kowe kawit gemen kaya niku, Pak. Dadi aja kaget, dadi panitia kowe aja kagetan. Sebab kawit zamane Nabi kaya niku, nyesek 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 nyesek. Ayo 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 nyesek. Tapi ngono pembagian sembako sing penuh ngarep disit. Malam buri sepi kaya-kaya langka wong teko, jebul wis nyumpel ning ngarep ngasi Pak Lurah sing arep bagi ora keduman nggon. Akhirnya kondur, anyong balik lah, langka nggone. Sesek. Karena mepet kabeh, kuwatir ora keduman. Nggih. Padahal ya ora cukup sih niku nggih. Mepet mepet. Pun lungguh, Kanjeng Nabi nembe berdiri. "Ayyuhan nas isma'u wasiyati." Wahai sekalian manusia, dengarkanlah wasiatku, wahfadhuha, dan jagalah wasiatku ini. Karena ini wasiat terakhir, setelah itu tidak ada wasiat lagi dariku. Pertama, "Ayyuhan nas qad bayyanallahu lakum fi muhkami tanzilihi ma ahalla lakum wa ma harrama alaikum wa ma ta'tuna wa ma tattaqun." Wahai sekalian manusia yang hadir, Allah telah merinci dengan lengkap lengkip. Bahkan disebut di Mukodimah Al-Baqarah, la roiba fi. Tidak ada kemang-mangan, keraguan di dalam Al-Quran yang diturunkan Allah kepadaku. Apa yang halal bagi kalian, apa yang haram bagi kalian, apa yang boleh dilakukan untuk kalian, apa yang tidak boleh dilakukan untuk kalian, semua sudah ada. Tidak usah dikrenah-krenah melih, tidak usah dibahas-bahas, tapi dikaji dengan ahlinya. Oh, sing lagi ngerenah-ngerenah. Mana ada dalil sabu-sabu haram? Adanya khomer, khomer cairan, cairan diminum, sabu bukan cairan, tapi tepung serbuk, tidak pernah diminum karena hanya dihisap, maka tidak haram. Be, Pak Polisi, hati-hati. Kalau sabu haram harus ada ayatnya. Inna sabu sabu awal ganja wal cimenga. Pak Polisi ini bingung, aduh, kesini Quran pojok ngendi ya? Setemune sabu-sabu, ganja lan cimeng. Waduh. Mulane Quran niku mboten saged dipelajari lewat terjemahan Kemenag nika, terbitan Departemen Agama atau terbitan yang lain. Ndah, harus pakai tafsir asbabun nuzul diganduli dengan berbagai disiplin ilmu alat. Ilmu grammar bahasa Arab, ora tiba-tiba wuh. Berarti yo, kan harus ada, maka NU melengkapi dengan ijma dan kias. Untuk menyepakati khomer niki harus pakai kias. Kias ana kias burhani, kias lughawi, pernah-pernah sekitar 7 untuk memahami niku mata mana masuk kategori khomer seperti apa. Seperti jangan kau berkata kasar atau membentak kepada orang tuamu. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Jangan kau bicara hus atau membentak orang tuamu. Tapi lihat, adakah ayat melarang memukul orang tua? Ora ono, Pak. Sampai Falaq Binnas tek goleti tidak ada larangan memukul orang tua. Sing ora oli gentak, dadi angger nganteme ora karo gentak oli. Kayaknya wis 2 dina mah kepengin ngeplak Rika, Mak. Tapi ya punten banget ya. Loh, wis temenan kepengin, iya jan wis kepengin banget. Punten ya, Mak. Pok pun. Ora lara, Mbok. Ya lara lah, wong dikeplak yo lara. Tapi kan yang orang gentak. Iya sih. Sopan santun. Dalam hal ini ya lughawi ngaten. Lagi melakukan kekerasan bentuk kata-kata mawon boten pareng, nopo malih kekerasan bentuk fisik. Niku kias, Pak. Dadi ora nganggo kias wong awam budeng. Mulane pakai kias untuk menyepakati ijma terhadap bagaimana cara melakukan ayat ini harus ada kias, baru ulama ijma sepakat. Dan niku sing dijenengi napa, ilmu mempelajari Al-Qur'an. Tapi yang kur dilek macani tok nang omah langka gurune yang metu bisa jadi teroris. Ayate waqtuluhum haitsu tsaqiftumuhum, bunuhlah mereka orang-orang kafir dimanapun dan kapanpun kau bertemu dengan mereka. Nyangking bom lebung gereja tung kafir. Quran sing perintah sabilillah, mujahidin jemput bidadari, ya bidadari lo manis gitu. Nah, ayat niku pun tidak pernah dipakai oleh Rasul karena niku asbabun nuzul ketika Rasul ajeng Fathul Mekah. Nggih, para sahabat gamang niki, aduh ya Rasul, jangan-jangan ini strategi orang kafir Quraisy Mekah ini mencegah kita masuk tahun ini, tahun kemarin di persiapan tahun ini, jangan-jangan mereka menghimpun kekuatan, kita masuk ke Mekah dijebak, kita digempur habis-habisan. Padahal ini bulan Muharram, bulan di mana kita tidak boleh menumpahkan darah. Turun ayat. Pokoknya nek wong kafir nglawan, kapan dimanapun kau bertemu, bunuh mereka. Yang penting jangan pembunuhan di dalam Masjidil Haram. Ayat itu dilengkapi berikut, diwaca piyambak. Lah niku ternyata masuk ke Mekah tidak ada benturan dengan orang kafir. Kafir Quraisy Mekah open, silakan masuk Mekah Muhammad beserta rombonganmu, silakan melakukan haji, silakan tawaf, silakan sa'i. Tidak ada benturan. Ayat ini tidak pernah dipraktekkan oleh Nabi. Lah kenapa hari ini pada dipraktek nanggo mangguli bom? Paham niku nggih? Nah, niku. Jadi karena ya kayak niku ngajine bu berguru maring sinten? Ya mungkin maring apa nika Syekh YouTube dian karo ustazah, Syekh Google karo ustazah YouTube, cetat cetut cetat cetut, tolong dong, tolong dong, wing Google kan ditakoni apa ben jawab, Pak. Bahane bolu kukus betut metu nggih. Apa maning kitab le Bukhari terjemah Indonesia twing metu, Irsadul Ibad tung metu, apa bae metu. Ini ku bulannya pada sing hati-hati pun. Wasiat pertama niku, siapa mengikuti Quran, yang halal halalkan, yang haram haramkan, yang boleh lakukan, yang tidak boleh tinggalkan, niscaya kalian masuk ke dalam surganya Allah. Allahumma. Yang ke-14, supaya cepat merek maring 17. Panjenengan ampun ngrungokna angkane, isine mawon. Ayyuhan nas, alaikum bil jama'ati wal istiqomati. Hai sekalian manusia, ayo tetap jagalah solat berjamaah dan istiqomah. Karena jamaah dan istiqomah mendekatkan kalian kepada Allah. mendekatkan kepada surganya Allah, menjauhkan dari nerakane Gusti Allah. Ya, masjid gagah kaya niki, Pak. Dikemutan dong damel. Bangun masjid sok ngalam dunya mboten wonten sing murung. Ana pembangunan masjid mangkrak ora ana, Pak. Kecuali Hambalang. Tekan sepene mangkrok duit triliunan mubadir. Nggih. Masjid ora ana, Pak. Udan gede, aduh, priwe ki ngaduke ya, Kang? Terpal dipasang, jrik. Sing ngaduk tetep bisa ngaduk. Lagi arep dipasang batane mengko kena udan priwe? Pasangi terpal dhuwure. Pas bata bisa dipasang. Sing kerigan priwe ki ya, sepanjang kon kerigan disoki terpal, dadine kok sing gawane adukan tetep bisa jalan lancar. Ada hujan tidak berhenti pembangunan masjid. Panas gamplong terpal unggah namaning. Panas ya jalan terus, hujan ya jalan terus. Bangun masjid ra ana wurunge. Tapi lihat, Pak, bangun jamaah, Pak. Atas nama grimis ora sida. Grimis ki lho. Ora mangkat maghriban, Kang. Aduh, jen. Aku anggere kegrimisan wain-wainan. Mbane lagi nggawa adukan kudan ya ora wain, Pak, blas. Niki kula cerita tentang mriko daerah Kabupaten Banyumas niku. Tapi anu niru Cilacap sih niku nggih. Semangat bangun tapi kon bangun jamaah pada awang-awangan. Maka tadi isi wasiat. Ayo berjamaah. Mulane kula wingi sedih lagi Pak Jokowi pidato untuk sementara sholat dibuat jaga jarak. Kulo paling mandan ora cocok saestu bab niku. Nggih. Sebabe kulo musolane ora usah ana pengumuman sekang Pak Jokowi, wis biasa jaga jarak. Kulo ngimami nang musola, imame pada makmume pada nang omah, Pak. Kuwi wis biasa, Pak. Lho, nyong ngimami nang musola malah makmume pada nang omah. Kisi uli gawe musola nunggu nyong apa kepriwe? Wala doline rosa banget nunggu amin suwe nemen. Wala dolin. Amin. Amin. Masya Allah, nang omah yang dampen pedan karo amben tidur. Toli rika pada gelari kelasan nang amben nang kamar nggih. Selempetan kamar sogi kelas. Uli salat piye? Halo. Timandang ngene, Pak, anu wingi terus keompolan kok. Kasure terus domboli anak kan ora wani nyenggol itu kuli salat. Pating selempet nang kamar. Lah, masjid nggih nopo? Nggih. Mulane nuwun sewu, ngrehab masjid, ngrehab musola dilebarna, rapate ampun bar trawe, ampun bar Jumatan. Mesti kabeh-kabeh masjid ya kepengine diomberna sebab bagi penuh. Rapate bar subuh. Priwe ki, Pak? Sida digedhekna apa ora masjid? Ah, nggo sapa sih, Pak? Wong rika karo nyong mlebung pengimaman ora mudal. Iya ya, iya. Rapat niku bar subuh, rapat bar trawe teng di masjid ya lagi penuh. Wong lagi semangat 45, tanggal 4 sampai tanggal 5 nggih. Tanggal 6 wis bubar maning. Istiqomah. Allahumma. Allahumma. Napa malik kula pada Fatihahnya rapuh. Jangan berani-berani sholat sendiri jika kepingin sholatnya diterima. Satu huruf saja keliru di dalam Fatihah sudah landas, tidak ada pahala sholat baginya. Tapi nek berjamaah gamblok maring Fatihah imam. Paham niku? Ning omah Fatihah bolang banting orang genah. Sing kudu kol-kolah sing idhar ditenet. Sing dong idhar semrantal kaya ikhfa malam brengengeng. Ya aduh, bingungi malaikat keder ki si tajwid ala endi ya? Kayak temen kayu madul-madul. Karo slender kayu ngalus slendere. Bermasalah salat tadi. Insyaallah. Yang ke-16. Ayyuhan nas. Maaf. Ala balaghtu ayyuhan nas. Ingat-ingat, saya sudah pernah menyampaikan, wahai sekalian manusia. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah dirimu dan keluargamu dalam kurung istri dan anak-anakmu. Naro, ojo sampai mlebung neraka. Waquduhan nasu wal hijarah, karena kayu bakarnya neraka adalah manusia dan bebatuan. Apa maknane, wahai sekalian sahabatku? Allimuhum wa addibuhum fa innahum indakum awanun wa amanatun. Didik dan ajarilah anak-anak kalian dengan ilmu agamane Gusti Allah. Fa innahum, mongko temen setuhune anak-anak kalian, indakum, ono ing sandinge sampean, iku awanun, tahanan. Kulo pada niki dadi sipir, Pak, sipir penjara sing dititipi tawanan dening Allah. Kulo dadi sipir sejak tahun 2000, asik-asike bujang malah ngaku-ngaku daftar dadi sipir neng KUA. Ya diangkat sisan nang Gusti Allah dadi sipir, kon nunggoni penjara neng Keranggan, dititipi tawanan telu rupane Fatimah, Muhammad, Tajalli. Pat sipir Fatur Rahman, iki penjaramu tak titipi tawanan telu, silakan dijaga sing bener. Aturan-aturan penjara dilakukan supaya isen-isen tawanan iki dadi layak besok nek tak timbali mlebu surgaku, bebas saking penjaramu, bebas tanpa syarat. Kan ono wong bebas tapi bersyarat. Wis bebas tapi kudu lapor setiap hari Kemis maring Polres. Tapi niki harus bebas tanpa syarat. Dadi mlebu swarga tanpa hisab. Carane nopo? Kon salat. Teng penjara nika coba. Sipir kadang-kadang mendatangkan guru ngaji, nggih Pak Polisi nggih, untuk pencerahan para tawanan. Mendatangkan ahli menjahit untuk mendidik tawanan perempuan bisa jahit mengko mandiri balike. Ana maning dididik tentang pencerahan hukum, datangkan dari Kemenkumham supaya menampilkan bab-bab tentang hukum. Semua disiplin ilmu disampaikan tentang penjara, begitu juga kepada anak-anak kita. Kon ngaji. Benjing kita pada dipanggil dening hakim kang moho agung. Senes hakim agung, lagi bundet dewek nih kang ngadepi perkara. Hakim agung beo kedapatan suap, apa maning hakim garis. Leh. Ngalur ngidul mawani bendera karo ngideki garis tok. Urung ditendang wis dikipatna prit, wasite bingung. Piye dene dijengatna? Aku lagi ngobrol kelalen, bro. Hakim garis ngobrol. Dewe rokok Samsu langsung joinan kelalen gini. Fatur Rahman, sampean wis dadi sipir, tak titipi tawanan telu. Bagaimana tawananmu ini? Karena hari ini akan mendapatkan vonis layakkah bebas bersyarat atau tanpa syarat. Alhamdulillah Gusti, kulo dadi sipir sudah lakukan segala tugas saya. Penjara yang saya dirikan dititipi tiga tahanan, saya lakukan sesuai dengan petunjuk Al-Quran dan Sunnah. Anaknya kulo pada ngaji, anaknya kulo pada sholat, anaknya kulo demen banget pada ndongakaken wong tuane. Dilihat teng website yang Malaikat Ridwan, www.ridwan.com, jreng metu Fatimah Solehah, Muhammad Soli, Tajali Solihah. Apa kata Allah? Wahai Fatimah, Muhammad dan Tajali, sampean silakan masuk surgaku. Begitu regidik mandek di depan pintu surga, ya Malaikat Ridwan, saya bertiga tidak akan pernah masuk surga. Wah, iki vonis sekang Allah, gi. Tapi kulo bisa mlebu surga bukan sebab kulo pribadi, tapi nika sipir kulo sing tauladan. Ayah dan ibu saya yang mendidik saya. Saya masuk surga jika bersama dengan beliau berdua. Insyaallah. Sipire mesuk melu masuk surga. Allahumma Allahumma kegawa putra putrine sing solih solihah merga dididik dening panjenengan sedoyo. Blus bareng-bareng mlebu swarga. Seneng napa mboten? Seneng. No, pun begitu teng swarga, blus pun Quran pun cerita yang maksimal sampai surga tok, Pak. Setelah surga tidak ada kehidupan lagi. Bulannya nyong ora bisa cerita gie. Wis kadung mlebu swarga sih. Lah dongengnya jegeri dileboken, nah iya dadi kan isih ana cerita maning kesuwen, Pak. Kalasan esuk nggih. Dadi lebokna swarga bae wis blus lah, wis aman. Sebab gue critakna malah rika metu maning nyong repot tuh lebokna maning ki beuling lebokna pirang jam ki jajan mangkin iki. Nggih. 2 jam lebokna rika maring swarga banget keselembok. Lho, kudu critakna maning malah pada metu. Aduh, masa tekan 2 jam malih ya. Pangapunten nggih, wis kadung mlebu swarga iki, alhamdulillah nggih. Mudah-mudahan pada bahagia dunia akhiratipun. Allahumma amin. Nyuwun ngapunten atas daya khilaf. Lah niku karena wis ning swarga, jam wis ora nangkane, Pak. Nol kabeh niku, ya Allah. Benar-benar swarga berarti nggih, alam wis ora menunjukkan jame. Nyuwun pangapunten atas daya khilaf. Napa ingkang kula aturaken, mugi-mugi estu-estu Allah ridho, dados mauidhah ingkang hasanah. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdub. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. سيد الأولين والآخرين وسلم، ورضي الله تبارك وتعالى كل ساداتنا ولأصحاب رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي هب لي من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وأهلنا وذريتنا وجمعيتنا في هذا المجلس من أهل العلم وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل السار وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا في أولادنا واحفظهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم اجعل نعمتنا دائمة ودولتنا إندونيسيا قائمة وأولادنا وتلاميذنا علماء. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمورنا آخره وخير عملنا خاتمه وخير أيامنا يوم ألقاك فيه. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih, sugeng kondur, sugeng istirahat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah dengan berakhirnya doa, berakhir pula acara pada malam hari ini. Kami selaku pembawa acara, apabila dari awal sampai akhir banyak tutur kata yang kurang berkenan di hati Bapak para hadirin, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.